sembah nere urung kaporpo isang murbeng rat sahanan ingkang mewah punggo sawe sawego masering delahan tuan kanana memujueng ngombring jengnaya gengkrat tuteng ratuto Ratu Tomo Mangyo Manugraheng Mangyo Manugraheng lan seswanto sagotra kang usmina masidhem sekaring bawana langgeng ramyang-ramyang jagat wetan maya jagat kulon wonten cahya padhang sayekti datan suruting Surya Candra Daru lan Kartika tuhu menika gumelaring kayangan kathah kayanganing para dewa kayangan yomaning Indraloka ngarga dawana nanging datan kadya kayanganing Junggring Saloka inggih kayangan Paku Jamur Kataliwarna inggih kayangan Kundarandir Bawana inggih kayangan Suralaya kayangan Suralaya papan dununging para Jawata sayekti nikmat kang sarta mupangat apa ta werdine nikmat mupangat datan buga datan krasluwe datan kunjuk datan krasali datan sari datan karasarip sakedhap kasembuh puja mantra saking titah kang nedheng marembah padaning Gusti kang akarya jagat sinring dados sesembahaning para Jawata sinring dados sesembahaning para Jawata lah menika ingkang wiwisi Sang Hyang Jagat Girinata inggih Sang Hyang Bathara Guru Hyang Manikmaya katingal lenggah wonten Balara Semar Kucunda Manik kaseba Sang Hyang Narada ya Sang Bathara Kaneka Putra dereng imbal wacana katungka suwane Rangkang Putra Bathara Kala katingal pepeh hamanggih krama mendak lir sata hametarangan Sang Hyang Jagat Girinata kaya kagodhong panggalira karana suwane Rangkang Putra Bathara Kala kaya ta mengkono pangudas maraning griya ingkang dereng kawis saking lisan
Ratu Tama mangya manugrahing lan siswanto sagotra saranane yen yun luhung petalopo kurang Udinen solajat nika yen wacana kudu Om Astungkara sidam sekaring bawana langgeng manggita mangke Kakang Pukulun sarawujeng andika Kakang Pukulun ingkang raya ngaturaken pasegahan prembagi panakrami mugi kunjuk mawantos sandhapik padha Kakang Pukulun kaneka putra kawula nuwun inggih Yayi Pukulun kadhat katedha kalingga murtosi panakramanipun Yayi Pukulun kula tampi kanthi binyah rosing manah kula ingkang tanpa pami napa mangsa puja pangestawanipun Kang Raka kula aturi nampi Yayi kawula nuwun inggih Kakang dhateng panampi kula cadhong tangan kula kekalih kula pun diwonten staka muga ndadosa jimat kula atur lenggah kanthi mardikane penggalih kawula nuwun inggih Yayi Pukulun kados boten kirang prayogi kula kala sira sawanana ngarsa lun padha winanto kararjan nggih kala ento pangestune Rama Pukulun lulus rarja sawanku ana ngarepamu Rama hamung pangabektiku wae katur kunjuk ana pepadane Rama Pukulun Bathara Guru ya nggih kala sira ngaturake sembawis ndak tampa pangestu lun tampanana iya banget nggonku nampa Rama ndak cadhong tanganku sakaloron ndak pundi ana mestaka muga ndadekna jimat mangkota mangko nggih kala sira sowan ana kayangan Junggring Salaka kene padha winantu kararjan kula entuk pangestune Pukulun Narada Raharja sawanku amung pangabektiku wae katur yawa ya ndak tampa pangestu nempanana ndak pundi muga ndadekke jimat mangkota mangko nggih kulup kala piye Rama apa to darunane sira sowan ndak waspadake sumengko pengawak brojro teken janggota suku Jaja matura Kang Pratitis lan Kang Prasaja kula aja kongsi tumpang suh panampaku nggih kala Rama anane aku sowan rasane Rama Pukulun aku ngaturake genging panuwun ingkang tanpa upama dene Rama Pukulun wis menehi palungguhan aku mapan ana kayangan Nusa Kambangan dadi bungah jroning lairku aku wis entuk papan lan panggonan nanging Rama jroning batinku durung entuk jatining pamarem awit Rama Pukulun menehi pangan karo aku wujuding padas lan watu gapuk ing kayu aku bubar mangan padas
mangan gapu ing kayu Rama ora seger awakku nanging aku tanpa ndon widaya kekuatan jumangkah wegah kaya-kaya linala sanatot bebayuku Rama mulai gusawanasane Rama Pukulun aku mung njaluk memangsan Rama kula nggih Bathara Kala piye iya lamun jeneng kita bakal nyuwun mangsan yo nggih Kala wis ana tetembungan anak pola bapa kepradah yen to pancen kita nyuwun mangsan aja enak kepenak ana ngrasanipun Rama enggal tumuruna ana sukuning gunung Jamurdipa ing sukuning gunung Jamurdipa kono ana wit kang dhuwur dhewe ya kuwi nggir ingkang dadi cecadanganing Bathara Kala ya dadi mangsanmu nggir Bathara Kala Putra Pandhawa tata gati saya Indri yaksa sara maruta Pawana-pana margana Pancabayu Pancabayu wis kang pagolingan lemo Rama Pukulun yen to pancen sabda pangandikane Rama Pukulun panganku ana lengkeng gunung Jamurdipa ana wit kang dhuwur dhewe ya kuwi kang dadi mangsanku bakal tak upaya Rama aku njaluk pamit mudhun ana sekuning gunung Jamurdipa ya nggih Bathara Kala sapungkur mundhak balang puja mantra Pukulun aku njaluk pamit muga aku entuk memangsan kang bisa gawe jatining pamarming atiku ya nggih Bathara Kala den prayitna ngati-ati duga-duga ginawa ngati-ati aja kalsi lali lho nggih Kala Kaliyah lampeng Bathara Kala karana padharanira luwe jumangkah lon-lonan ingkang den upadhyamung lengkeng gunung Jamurdipa melang-melingan jejangkeng mider hangideri upadi wit ingkang inggil piyambak wis pinanggih wit ingkang inggil piyambak jinandhak Bathara Kala sigra kamangsa telas sak godhongipun bibar mangsa wit wonten kaelokaning lelampahan sariranira Bathara Kala pulih kados ingkang sampun tuntung otot bebayune sarira ingkang lungkrah dados pulih wonten daya kekiyatanira
bingah kawuran mongkop sang Bathara Kala minggah kayangan kumujeng latah-latah nyuwun tunggalipun. Indriyaksasara maruta pawana pena margana Pandhabaye wisikan pagulingan lima lata Rama pukulun bungah kawuran mongkok Rama dene aku kok wenehi pangan bubar mangan kaya-kaya untung tumotot bebayuku sing maune lungkrah dadi ora lungkrah sing maune kaya wong kang lagi wae lara teman dadi waras. Rama pukulun matur nuwun banget aku kok wenehi pangan kang enak banget. Kok wene memangsan sing selawase aku urip lagi mangan iki. Mula Rama aku njaluk tunggale. Aku njaluk tunggale sing tak pangan iki mau wit apa? Ingkang sira mangsa mau wit siwalan. Wancine bedug bener. Ana manungsa kang lagi wae nderes ana manungsa kang lagi wae menek wit wancine bedhug ora medhun ya kuwi dadi panganing Bathara Kala. Yen ngono sing enak dudu wite sing enak menungsane Rama. Wah, lah kaya ngono kuwi ta Rama segere. Getihe menungsa enake daginging menungsa. Aku njaluk tunggale Rama. Aku njaluk tunggale menungsa kang dadi cecadanganku. Kula Bathara Kala. Lamun sira nyuwun iya ulun paringi yen ana wong mlaku wanci bedhug bener ora mandheg kowe uga dadi mangsaning Bathara Kala. Yen ana menungsa kang lagi wae gawe omah payon jangkep gedhek uga jangkep nanging tutup keyong ngono Raden awer-aweri lan Raden tutupi uga dadi pangsaning Bathara Kala awit kuwi menungsa kang padha hanggasang rubeda utawa hanggasang kala. Rama piye orang jangkep yen Rama mung paring memangsan mung kuwi. Sabab aku kepingin banget duwe memangsan kang akeh. Aja kongsi kurang panganing Bathara Kala nanging saya akeh tandune panganing Bathara Kala. Ya kula ndak paringi pangan wujuding wong Sukerta utawa bocah Sukerta. Tegese Sukerta. Sukerta mau menungsa utawa titah ingkang duweni rereget ginawa bareng lan laire. Dadi ana menungsa kang duweni rereget ginawa bareng lan laire. Upamane ingkang kepiye Rama?
yen ana menungsa utawa titah kang duwe anak amung siji lanang utawa wadon arane untanganting yen duwe anak loro ingkang barep lanang ingkang ragil wadon jenenge Gedana Gedhini yen duwe anak loro wadon ingkang barep ragile lanang arane Gedhini Gedana duwe anak loro lanang tegese wadon kabeh jenenge kembang sepasang yen duwe anak loro lanang kabeh arane uger lawang bocah kembar wong kang duwe anak loro laire bareng sedina lanang kabeh utawa wadon kabeh dampit duwe anak loro laire bareng sedina lanang lan wadon. Oh ngono Rama. Iya pancuran kapit sendang duwe anak telu wadone ingkang barep lan ingkang ragil tegese pancuran kapit sendang duwe anak telu wadon lanang banjur wadon yen sendang kapit pancuran duwe anak telu lanang wadon lan lanang yen duwe anak papat lanang kabeh arane saromba yen sarimbi duwe anak papat wadon kabeh Pandhawa duwe anak 5 lanang kabeh Pendhawi duwe anak 5 wadon kabeh Ipil-ipil duwe anak 5 lanange amung siji Padangan duwe anak 5 wadone amung siji Pendhawa nyandangi duwe anak 6 lanange 5 wadone siji turta ragil bocah sumala bocah kang duweni cacat wiwit lair bocah jempina bocah mau lair durung titi wancine tegese lagi 6 sasi utawa 8 sasi margana bocah mau lair ana tenging dalan utawa ana paran barengi suruping srengenge julung sungsang bocah mau lair barengi beduk bener kembang sepasang bocah mau lair barengi plethek ing srengenge gondang kasih bocah loro kulite bule lan ireng karendha duwe anak loro laire bareng awit tunggal bungkus tiba sampir bocah lair kalung usus tiba ngker bocah lair kagubeting usus lan ora bisa nangis wungkul bocah mau lair tanpa ari-ari slewah bocah mau lair raine werna loro kuwi nggih Bathara Kala memangsan ingkang kita paringake utawa ulun paringake marang jeneng kita kulub ingkang wajib kita mangsa wong untanganting Gedana Gedhini Gedana kembang sepasang uger lawang kembar dampit pancuran kapit sendang kapit pancuran saromba sarimbi Pandhawa Panca Gatiya Pendhawi Pilipil pandangan lan Pandhawa nyandangi Sumala Jempina Margana Wahana wuyungan julung sarat julung caplok julung sungsang julung kembang gondang kasih tiba sampir tiba ngker kuwi nggih Bathara Kala. Iya Rama terwaca sabda pangandikane Rama Pukulun kapareng aku njaluk pamit mudhun ana ngarja padha tak golekane wong Sukerta kang semono gae. Iya nggih nanging sadurunge jeneng kita mudhun ana ngarja padha nyembah ana telap
lapakan luwih dhisik utawa ana pepadanipun Rama karben widodha laku jantra munggir Bathara Kala. Miatrangening kalang nyanaglar pandhawancar tinon lerga konang om suram sorote tanpa padang kasolan pajaring purnameng gegono Rama kena ngapa bareng aku sungkemana pangkonmu siungku papat kok sempal kena ngapa siungku papat kok sempal Rama anane ndak sempal nggir kala ndak puja dadi pusaka wujud keris ingkang telu ndak puja dadi keris sing besok ndak paringake Nalendra Ndrawati Nalendra Pringgandani lan Nalendra Ngawangga dene ingkang sejuga iki ndak puja dadi bedama kok puja dadi bedama kanggone apa bakal ndak paringake marang kulub Bathara Kala kowe kena mangan wong Sukerta nanging kudu kok sembelih nganggo bedama iki utawa kok garit nganggo bedama upamane ora ndak garit bedama yen ora kok garit bedama utawa ora kok sembelih bedama Bathara Kala bakal nampa pasiksan ndak cemplungake ana naraka jahanam. Oh ngono Rama. Iya aku mung manut apa kang dadi kersane Rama Pukulun lan maneh nggih Bathara Kala kepiye nalika jeneng sira sungkemana pepadanipun Rama saranduning awakmu ndak wenehi tulisan pamriya apa awakku kok gawenehi tulisan Rama sapa kang bisa maca tulisan kang mapan ana awaking Bathara Kala kuwi padha karo aku nggih kaya Bathara Guru sira kulup ora kena wani-wani sira kulup kudu ngabekti sira kulup kudu manut apa kang di sabda titah mau ya nggih kala iya Rama yen ngono aku ngestokke dawuh Rama sepisan aku bakal golek wong Sukerta kudu ndak garit nganggo bedama kang kaping pindho sapa sing bisa maca tulisan kang mapan ana awakku aku ora kepareng wani karo sapa wae sing bisa maca tulisan kang ana awakku iya kapareng aku njaluk pamit mudhun ana Ngarcapada Rama Pukulun sapungkurmu ndak balang puja mantra nggir kala den prayitna ngati-ati ya nggir ya Rama wa narada aku njaluk pamit wa ya lelungsen ndak bebakali ya nggir ndak tanggal puja pasuki kula sang kaperangu renang
sekol kinampit kampit dosang retnaning bawana ya ketukang walang ati Yayi Pukulun wonten pangandika ngadhawuh Kakang Narada Yayi Pukulun boten menggalih langkung rumiyin sareng Yayi Pukulun paring memangsan dumateng keng putra Bathara Kala kaget rasing manah kula yen mekaten Yayi Pukulun menapa boten badhe ndamel sak ing Ngarcapada monggo yen Bathara Kala paduka paring memangsan ingkang semanten kathahipun ingkang naminipun titah utawi menungsa menika kacondokan lali apes lali apes lan luput menika sandanganipun menungsa boten wonten menungsa ingkang sempurna menika boten wonten ingkang sampurna namung Gusti ingkang karya jagat Yayi kados pundi Kakang Narada kula ajrih kalian Bathara Kala yen ngantos boten kula paringi memangsan wurung tan wurunga badhe damel gegering kayangan jonggring saloka lah menika nguja anak menika nggih kenging ning aja klantur ngeten anak diuja niku kala mangsa mawon seneng kaya ngapa aja diketokke nek diketokke malah bocahe kaya bisa mbandul sirah ngeten lajeng kados pundi Kakang Pukulun lah menika ngaten Purbawasesa wonten astanipun Yayi Pukulun Bathara Guru kados pundi supados Bathara Kala sampun ngantos ndamel saking Ngarcapada awit kathah sanget anggen paduka maringi mewangsan Bathara Kala kala mau bocah ontang-anting nek ndek anak mung siji gedana gedine nek ndek anak mung loro lanang karo wadon gedine gedana nek ndek anak loro wadon lan lanang sendang kapit pancuran kapit sendang pun ta wonten jurung salap jurung caplok jurung susah jurung kembang sedaya menika dados mangsaning Bathara Kala lah nek kabeh dipangan Bathara Kala wah lah Ngarcapada tumpes niki mengke tumpes tapes tanpa tilas Kakang Narada kula nyuwun tulung kalang Kakang Pukulun kula aturi manggi ingkang putra Bathara Wisnu supados saged nyandhet menapa ingkang dados kersaning Bathara Kala sampun ngantos angombro-ombro wonten Ngarcapada kinarya kangge syarat sarana wewaler kekalih kala wau oh ngaten nggih kula sampun mangertosi kula mireng piyambak Bathara Kala kena mangan wong Sukerta kudu digarit nganggo bedama atau disembelih nganggo bedama kaping kalipun mbok menawa ana menungsa sing bisa maca awaking Bathara Kala kudu bekti Bathara Kala ora kena wani-wani karo titah kala mau iya Yayi prastawa timbalan panjenengan kula Bathara Guru kemarang Kakang Raka nyuwun pamit daya-daya merpeki ingkang putra Bathara Wisnu Kakang Narada namung sembah kula kang nderekaken mugi-mugi saged dados pangayoman oh nggih Yayi mugi dados lantaran katentreman
giri kenyalir saprapoto ngabang kawalagar yuk mangwing mungsuh meminta lawan Bathara Kala apa Durga piye pawartane nggonmu suwenana sane Hyang Jagat Girinata njaluk mamangsan diwenehi pangan apa ora Kala diwenehi pangan Durga diwenehi pangan wong Sukerta. Wong Sukerta kuwi apa? Wong Sukerta mau menungsa kang diwenehi reget ginawa bareng lan laire. Topil. Oke cacahe. Akeh banget cacahe. Ana wong ontang-anting, ana bocah gedana gedene. Gedene gedana kembang sepasang uger-uger lawang. Bocah kembar, bocah dampit, bocah kapancuran kapit sendang kapit pancuran. Ana bocah saromba sarimpi Pandhawa Pandhawi. Bocah pipilan padangan Pandhawa nyandangi bocah Sumala, bocah Jempina, bocah Margana lan bocah Wahana. Julung sarap, julung caplok, julung sungsang, julung kembang lan sak panunggalane Durga. Topil. Yen bocah ontang-anting ki apa? Ontang-anting ki wong yen di anak amung siji lanang utawa wadon. Kowe dadi panganku Durga. Wah, yen ngaten kathah pukulun, ya akeh banget panganku. Mugi mangke mbok menawi paduka kagungan memangsan kathah ngantos tandhu dipun paringaken kalian kawula-kawulanipun. Dipun paringaken kalian setan-setan alit-alit menika. Lho, apa ya kurang? Boten enten kok setan cilik-cilik niku. Boten kurang boten. Isine pun kurang mawon. Oh ngono nggih, boten enten kok jarine cukup lho boten enten. Pekeng diarangi bocah kembang sepasang. Kuwi bocah wadon kabeh. Yen bocah kedana gedini duwe anak loro lanang karo wadon. Yen gedini gedana duwe anak loro wedok lan lanang. Yen jenenge Wahana mau bocah lair nuju ana krameyan utawa ana tontonan. Julung sungsang bocah laire bedhug bener. Julung kembang laire barengi plethek ing srengenge. Oh, layan ngaten kathah sanget akeh banget. Sendang kapit pancuran di anak telu edoke ana tengah. Lah nek upaminipun kok gadah lare lanang-lanang wedok, lho ora ana catetane kuwi. Ora dadi pangan kuwi. Lah nek wedok-wedok lanang ya ora ana. Ngoten niku ditrajang pripun edian kok. Nek ora ana dawuhing Rama Pukulun Bathara Guru ki aja nerjang marang tatanan. Wong kudu manut. Golek pangan supaya bisa mulya, supaya bisa kepenak kudu manut. Lah nek upaminipun kok ndelalae sedereke kathah sing gesang namung setunggal kuwi jenenge ontang-anting. Lah sing mati mboten diitung, mangsa wong mati kok diitung. Sing diitung sing urip. Lho sing diitung sing urip Kang. Dadi nek enek hitungan ki sing diitung sing urip. No. Sing mati ora usah diitung. Lah nek diitung sing mati diitung piye? Ah iya. Upamane yagane pira? Sing diitung ya sing yoga sing urip ki wae.
Oh ngono ya. Aja yoga sing mati denutke. Ora ngono do rembukan apa. Lajeng benjang menapa bedanipun mengko sisik. Aku kena mateni wong Sukerta, aku kena mangan wong Sukerta nanging kudu ndak pateni nganggo bedama. Tak sembelih nganggo bedama. Lho, do krungu apa ora kowe? Nek mateni kudu disembelih luwih dhisik. Aja ora disembelih ya do mbok pangan. Ora ngerti kuwi sing sah karo sing ora sah. Anggeran rumpuk badhok. Alah kesuwen. Adik lere disembelih barang lho kandhane kok ngayel. Mula kowe iki ora sempul rezekimu rak perkara nerak-nerak kuwi. Ora perkara kuwi wong pancen nek digawe nglumpuk ya nglumpuk. Nek digawe ora ya ora. Lah contone iku ana sing lunga dangteke ya kena nggo tuku sembarangan. Sing lunga bendina nglumpuk ora. Wis iki mesti dienggo polah kuwi. Ndek simpenan kuwi mesti. Ora tek ngono. Wah, ingkang kaping pindho kowe tak suwun golek wong Sukerta. Oh ngaten, ya. Kowe tak kongkon golek wong Sukerta padha pacak baris golek ana wong sing nandhang Sukerta. Kowe mapan ana dalan pertelon, mapan ana dalan prabatan, pojo ing desa jroning desa, pojo ing kampung lan jroning kampung. Ana mburitan, ana latar, ana kulon omah, etan omah, lor omah lan kidul omah. Oleh ana wong Sukerta yen ketemu mengko tak garite nganggo bedama. Biyung, apa ngger kala? Aku njaluk pangestu Biyung. Ya tak sangoni karajan ngger kala muga kasembatane sedya kento memangsan yo ngger. Sang kaperangu renangkul kenampet kempit ong dosang retnaning pawana ya kita kang walang ati ya kita kang ana sing tias turung swenggon kula maku ana laladan ngarca padha ana menungsa ngaglah ana tenging dalan
Menungsa tak takoni jenengmu sapa, omahmu saka ngendi? Yen ketambuh karo aku. Aku bocah saka desa Cemara Sewu. Bocah saka desa Cemara Sewu. Jenengmu sapa? Jenengku Bapa Tuna. Bapa Tuna? Iya. Arep nyang endi? Aku bakal golek pangan. Oh. Bakal golek pangan, iya. Sing kok pangan apa? Sing ndak pangan ora wujud menungsa lan wujud apa wae sing ndak goleki wujud kewan. Kowe mangan apa? Aku mangan walang. Loh. Walang, iya. Sedina entek walang pira? Siji wae wis wareg. Mula aku golek walang bakal kanggo nyambung uripku. Kowe sapa? Aku Bathara Kala. Bathara Kala. Iya. Kena ngapa Bathara Kala ki mrepeki lakuku? Kowe tak sawang golek pangan apa kowe ora duwe sedulur? Aku dilarake ana donya ora duwe sedulur. Bapakku wis ora ana, biyungku ya wis ora ana. Wah, yen ngono kowe bocah ontang-anting. Werdine piye bocah ontang-anting? Bocah ontang-anting mau dadi panganing Bathara Kala. Dadi mangsaning Bathara Kala. Yen ngono karep mangan aku. Iya. Ya kena. Yen karep mangan aku kena panganen. Nang yen ke kuwawa nadahi telapak aku iki. Yen ke kuwat nadahi telapak aku panganen. Awakku ora bakal tak gondeli. Wani karo aku apa sing tak wedene kelakon garit bedama tak mangsa kena telapak aku mumur hajur kuwandamu.
karepe dewarane entuk pangan to entuk memangsan wonge gagah wonge ireng wah yen tak pangan mesti enak tak cokot golone aku dikipatke tiba cokot kupinge dikipatke tiba tangane ora dienggo ngopo-opo delamakane dienggo ndopak raiku sumrepet panonku wah wong golek pangan ki kok ya abot entuk pangan rasa mangan wah upamane kelakon tak pangan mentah kaya ngapa warege ora tak entekke sedina tak awet-awet wis ora bakal tak entekke sedina tak singkitke aja nganti ana wadyabalaku sing doroh upamane entuk pangan kok ora tak singitke ora tak dhelikke nek prajurit-prajuritku doroh ora rada dicolongi mergo prajurit-prajuritku ku ya tangane ana sing dousi wah golek pangan rono ora kepangan ya lho lah kok wis tutuk kene wonge mau perangan karo aku nyang kene kok gawe ana kene kowe sapa aku arep takon kowe sapa lho wis ketemu kok ndadak takon ketemu lagi iki wae kowe sapa aku Bathara Kala kowe sapa yen takon karo aku aranku Tuna Bapa oh kana mau Bapa Tuna kene Tuna Bapa kowe bocah kok ngendi aku saka Cemara Jajar kana mau Cemara Sena ora ngono rupane kok ya meh mirip apa dulure apa piye ora ngono kok Bathara Kala lingak-linguk ana apa kowe arep nyang ndi aku bakal golek panganmu apa jangkrik kana mau walang kana panganane walang kekek nek kene iki jangkrik genggong kowe mangan jangkrik sedina entek pira siji wae wis wareg siji iki wareg iya wah awake ambakmu ya jentu apa ora goleke pangan liyane sabab aku rante sedulur aku dilarake ana ngalam padang ijen tanpa rowang yen ngono kowe wong ontang-anting wong ontang-anting iki kepiye wong ontang-anting iki wong Sukerta kuwi wong sing ndere reget ginawa bareng lan laire kuwi dadi panganku kuwi dadi mangsanku oh yen ngono karep mangan aku ya panganen wah gampang menawa bareng ketemu panganen mentah kaya ngopo tak garit nganggo bedama gosik yen kowe kuwawat to kuwawa nadai sikutku aku panganen dhewe kono mau tlapakan kok kene sikut jane wonge ya meh padha lho iki lho meh kembarne kok ya beda slagane tak tandane sikutmu sepira boboting sikutmu ayo enggak tandani kaya ngopo kridane Bathara Kala
jebul wong golek pangan kuwi kaya ngene iki abote ana pacoban ning dalan jebul bareng tak getak babar sedulurku lanang Bathara Bayu iya pancen dicoba kaya ngene iki lah wancine wanci manjer tengangi aku ora diparengake lumaku wong yen mlaku wancine bedhug bener dadi cecadanganing Bathara Kala aku tak leren mengko yen to pancen wis lingsiring srengenge wis mlewang mangulon aku bakal mbacutake golek wong Sukerta Pada merah ingsun prihatin waspaka mijil ngong tudatan pakarya sengkang rena Makkah